meh rahino semubangi wangaruno katinetrane anggoro rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar niki dongeningku lir bubu sing pini panco bebetok ingkang ngayamono ngayamono lirbu sing bini panco bebetoke ngayamono i wong adwalati palungguhan ulun kaki sapa kang ana ngarepan ulun jeneng kita datane ling marang pribadi kita. Wah, pacake kaya dewa nanging mung cilik. Takon karo aku jenengku Bratasena Panegak Pandhawa. Apa kang bakal jeneng kita upadi kaki sapa kang dadi jenengmu? Ya ulun kan ngaran Dewa Ruci. Ya dewa kang mapan ana telenging samudra Minangkalbu. Aku bakal ngoleki banyu panguripan Tirta Pawitadri. Ya Tirta Panjita Nirmala ya banyu suci Puruwitasari. Yen to pancen jeneng kita bakal ngupadi banyu suci Puruwitasari kagem manjing ana guwa garba ulun. Ulun bakal mangsit marang jeneng kita babagan banyu suci Puruwitasari. Gedhemu mung sak mrica jenumput gedheku sak gunung anakan bebasane. Mokal lamun to aku bisa mlebu nang jagatmu Dewa Ruci. Bratasena Dewa Ruci apa? Saiki aku tak takon. Yen to jeneng kita rumangsa wis paling gedhe janjane gedhe ndi jeneng kita kelawan ciptaning jagat iki nglumpruk Sang Bratasena. Dewa Ruci paduka guru kula. Cepadhong duka yen to kula kladuk nganggep panjenengan menika alit menggaing kula ya ora dadi apa sena. Gagi manjing ana guwa garba, ulun bakal paring pewisik marang jeneng kita yaiku babagan banyu suci Puruwitasari sena. Bratasena Sang Guru Dewa Ruci wonten dawuh ingkang kados pundi? Kowe weruh ana rerupan pirang werna Sena? Kula semerep wonten rerupan pitung perkawis.
rupan pitung werna iku yen to menungso urip iku satemene kedunungan siji badan. Menungso urip iku kedunungan siji wujuding badan utawa raga minangka kurunganing sukma. Loro kedunungan ati, telu kedunungan nepsu, papat kedunungan nyawa, rasa cahya. Lan ingkang pungkasan menungso urip iku kedunungan atma. Mula yen to jeneng kita madeg jejering Bratasena, badan ati nepsu nyawa rasa lan cahya uga atma iku manut ngendikane para pujangga, para ulama, para wali songo, ana kudu kang ditapani lan kudu dizakati. Angga siji kang sinebut badan tapane patrap anur anuraga, zakate padha taberi ing ulah penggawean kang becik. Ragamu patrapna manut jejibanmu taberi pakaryan kang becik. Kang tani ya tani kang becik, mapak no ragamu, kang dagang ya dagang kang becik manut ragamu. Angga loro ati utawa budi tapane nrimo yakate sepi saka pengira Allah. Atimu iku tansah mbok yakati, yakate ati ya iku sepi saka pengira Allah, aja seneng ndak walian tanpa nganggo bukti kang nyata. Angga telu kang sinebut nepsu, nepsu tapane lila yakate sabar ing coba bilahi, lan kowe kudu gampang ngapura kaluputaning liyan. Angga papat nyawa tapane temen yakate aja seneng munasika, ya mbuh munasika karo kawula, munasika karo kanca, munasika karo kewan, munasika karo tanem tuwuh lan sak panunggalane. Angga lima rasa tapane utama yakate dadi wong kuwi sena trima meneng, nanging menengmu meneng kebak panalungsa minta marang Gusti. Angga enem cahya tapane suci yakate ening. Angga pitu yaiku wujuding atma tapane awas yakate emut, tapane awas yakate eling. Banjur sliramu weruh pewayangan werna pira meneh Bratasena? Wah. Werna pewayangan limang perkara, yaiku kang sinebut kekuatan nalika kowe bakal madeg dadi Bratasena nang Jodipati, kekuatan limo. Siji Bayu Kinara mayane putih wujute yaiku Anuman Maruti. Bayu Aniras mayane abang wujute ngrasekso ayane Jayakurika. Bayu Kunira mayane ijo wujuding duwe bangga Gajah Setu Bondo. Papat Bayu Langgeng mayane kuning wujuding Begawan Maenaka yaiku gunung. Kang angka lima Bayu Mangkurat yaiku wajah wujute satriya ya kadang taruna, ya diri pribadimu mula saka iku Sena. Kanggo jangkepe nggon sira antuk banyu suci Purwitasari, jeneng sira bakal ingsun ganti saka sandangane Bratasena nganggo wujud sandangane titising Bathara Bayu. Sliramu kang wis ganti sandangan mono mungko kanggo kanugraning para kawula gage metu saka jroning go garba ulun Sena. Ngadwala di palungguhan ulun, jeneng kita bakal ulun sebdo nganggu sandangan, sandanganing Bathara Bayu, titising Bayu ya titising kekuatan, kekuatan kanggu kabeh kawulamu ing tlatah kene Sena.
yaning yaning talaga kadi langit mambang tepas upama neka bintang kusuma yana yana sumawur lila balaba ing brana kri sang pandu siwi ong adwalaji palungguhan mundun sena dewa ruci guru kula kados pundi yen to sliramu wektu dina iki wis salin sandangan ya jeneng kita nganggo sandangan Bathara Bayu Gagi manunggal marang para kadangmu Pandhawa undurna para Kurawa kang bakal munasika marang para kadang ing mengkene iki Semar Badranaya kang bakal njarwake kabeh sandanganmu kuwi Sena bareng nyuwun pamit sang bukul. Doro sampun wangsul. Iya Petruk, kejaba aku direwet jangan ya ke aku dine sandangan Petruk. Nggih mila wau njenengan tesih ngangge tropong Bratasena saniki pun ngangge gelung keling Pak Lurah Hedi ke wingi urung dadi lurah ya isih rono rene nganggo kaos saiki dadi lurah ya wis iso mapake kudune nek nanggon ngene iki nganggo apa. Nek wingi neng kecamatan ya mung nganggo klambi biasa, saiki 17 Agustus mesti nganggo klambi putih-putih kaya sagam posidrat. Kula barang niki nggih dhawuh upacara ngapalke lagu Indonesia Raya. Tiang munggah kaji nika ten mriku nggih dirubah sandangane kaya jenengan niku. Wau ngangge tropong jenenge Bratasena jenengan saniki wis nganggo gelung keling. Jenenge Raden Werkudara Malik Sandangan merga wis napa merga sampun antuk banyu panguripan mugi Desa Pucung Rata mriki sak sampunipun antuk banyu panguripan Tirta Pawita Dri Banyu Suci Permita Sari mangke saged dados dandan-dandan sandangane saya ganti sandangane saya apik dadi sejo kang dadi desa kang maju makmur Pucung Rata bisa Allahumma. Iya Petruk. Nggih. Nah sandangan sampean itu sekolah dhuwur dhewe tekan ngisor dhewe pun wonten tegese dhewe-dhewe Kanjeng Sunan Kalijaga niku riyin gak isih dadi rampok begal kecu maling dadi gentro dadi preman niku jenenge Joko Seco lajeng mertapa ten pinggir kali diganti sandangane nganggo busana atakwa nggih ganti kaya jenengan niku ha muga-muga kanthi merti desa menika menika mangke ganti menapa sandanganipun saya maju desa Pucung Rata ngene. Iya Petruk. Sandangan jenengan wiwit saking pucuk ing sirah ngantos dumugi wonten sak lebetipun napa niki Porong Gapurnagaraja niki niki wonten tegese dewi-dewi. Apa tegese Petruk? Nganu sesuk taun ngarep mawon. Ing sak niki niki bincang sageta bincang taun ngarep mawon mangke menawi kula dipuntimbali malih lho wonten mriki menawi mboten nggih mboten dados menapa-menapa. Iya. Nggih, ingkang salajengipun monggo manunggalaken para kadang Pandhawa menika para kadang Pandhawa wonten ancamanipun sajake Duryudana niku ora trima.
iki mau jorujono wis toto-toto citraksi arep ngrebab ning bingung ning golek iki. Lah niku. Iya Petro. Nggih, pun manunggalkan para kadang. Derekno aku Petro. Doro gumulung mengamuk punggung ngrempak wedya tiga ngewu om ada ketiwasan anak Prabu jebul bener werku Doro Bratasena niku ming tata-tata ajeng ganggu gawe panjenengan jumeneng ratu sakniki werku Doro pamer ganti sandangan bali ning Amarta wong-wong dhateng mriku kabeh Pandhawa nyawiji dadi siji lima cacahe anak-anake do kumpul punakawane do kumpul wah Semar sak anak-anake do gleleng ngece kalih kula mumpun to niku kathah raja maraja negari manca ingkang sami wonten negari Amarta ingkang tujuanipun menika badhe nyuwun Banyu suci Perwito Sari cetha menika menawi mangke namung badhe nggih perang Barata Yudhajaya binasa. Ora patut panuku semaneng iblis lanat leledeging jagat Bratasena Werkudara ngemping lara gege pati gege prang Bratayuda nggih mpun galong to wis nggih sekedap kecak prang Bratayuda jaya pinangun Kocok janjane sampean niku kalepe pripun to, Mang? Lha kok janjang jatulke kuntul-kuntul do mongke janjang abang do mongke ijo-ijo do mongke lulek. Ngobong-ngobong kok Prabu Duryudana niku sampean niku kalepe kepripun? Wis kowe iki rasah kakean ngomong. Nek iki engko kakang mungkin nesu njur perang karo cah Pandhawa, Pandhawake mati. Lho, sapa sing arep mulya? Lah nek upama Kakang Duryudana mati,
Pandhawa yang mati, wong dulu mati kabeh ya jeng pripun, Man? Lha nek upama Pandhawa mati, Kurawa ya apa kakangmu ya mati, lha sing dadi ratu rak ya Sengkuni ta ya. Neng negara Ngastina. Lho, njuk lungguh ngene iki metanteng ngene iki, njuk jejer ayak-ayak genjreng. Direwangi kaya ngene iki daya-daya kanggo kamulyan. Wala ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Allah ya Allah. Jebul jenenge desa ki sing jenenge Sengkuni ki ya ana. Sing jenenge Lumbungan ki sing jenenge Sengkuni ki ya ana sing gawane ming lono muni lene muni sapa-sapa lagi benilan jene. Kutut manggung dule kutut kiwil. Ada kutut manggung gede ngapai apa kau digenti judul dari kutut kiwil. Mel gua ajak menjaluk ngumbi juga jadi ngumbi bang. Lumayan saya kok beli. Mulia sisuk tu aku kau beli kalau adik-adikku kau beli kalau kau adikku sing sudah dirulah jadi pamong jadi ojo gampang kobong ojo gampang kebelongan suwolo opo-opo kau didilok sing utuh esok rasa cerewet. Nar melu Kurawa ya tetep melu Sengkuni ya tetep melu caraku kaya ngene iki nek kowe ora gelem melu ya wis sandanganmu ditetel leren saka rombongan Kurawa. Eh nggih. Ulah sah dadak ditawani jula tau menyangkut dadak ditawani bali. Ulah sah ditawani kon lelen wis tanda-tanda ku wis ketok jula tau menyang. Alasane iki wis weno-weno. Alasannya kita wis menyo. Lha kuwi wis membuktikan bahwa dadi dak melu ning kene iki mung sebuah bonus. Minggu gawe mbangane ning omah nganggul, Mas. Dadi minggu gawe ning omah nganggul iki. Ha iya, dadi wis. Dadi koyo manggul. Ulang alah nu aku pancen aku mulut tak amang aku ki pancen pokoke iki sisuk saliem ki tak latihan olden man. Oh sisuk yo saliem barang latihan olden lagi mangke nek ten daerah-daerah sing kudu nganggo tembang joget niku mangke saliem niku mangke joget kali dalto ajeng lagune dalto kali sukar niku mangke terus kali saliem lagune memoli belkasi terus kali baldi dibayari 50 niku asli temen niku niku monggo 50.000 niku plasmanan sak tutuke lho man. Sabab lho 50.000 ki to ndak tanduk plasmanan sak tutuke dadi saliem ki bal nyanyi ki medun panggung niku blangkang niku lho man. Wes medun panggungnya saking memoli berkasih nembang saking kakean lagu mongko yo nembange antarané dalto sukar ra gelem lelen-lelen kan medun panggung iso kalau gede-gede aduh. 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 Lah niku mangke nek wis ngancen niku njuk baldi saka kaduan nggawa cethen. Wel, wel ayo. Lekas meneh ayo. Baleni meneh ayo. Tak tambah 50 ayo lekas meneh. Sopo? Dalta apa sopo? Dalta njuk wangsulan. Kula sampun lemes keng baldi. Oh alah cangkeme Kurawa rusak kabeh. Nedha kaya ngono arep wong. Kula nggih mboten. Mergo pancen ya niku mawon sing ngeten iku lah. Mergo pancen sampean niku mboten lan nanting pola kula ajeng medal saking Ngastina. Detik-detik niku sampun ketok. Pancen kula niku mbok kok dadi kula niku kok. Kula iso kaya dalang-dalang liya lidodi. Eloni pola palogo-palogo niku desku. Ayo mbok menawa kowe iki sik ana kekurangane. Kadang yo kabeh niku administrasi.
faktor ini ku jalur administrasi mana ini aja sebelumnya. Kembali tangkap siapa aku masih muni mau. Kembali semangat administrasi. Guys, rasa kangen mumus. Neng sampai ni ku ngobong-ngobong kali Prabu Duryodana ni ku ampun. Ampun kan di man, sampai li ngobong-ngobong Prabu Duryodana ni ku. Mulai saiki sapa sing dadi LT LW Lula Bupati Alangka aja gampang kobong saka omongane Sengkuni. Melihat sesuatu itu harus dengan utuh, aja meng melu hukum manut ngilmu jalini. Nah, ngilmu jalini niku ilmu sesat, man. Ngilmu jalini niku aja dieloni. Jalini kepripun? Wes ya wis kono sakune-unemu wis kono. Wis kono ku arep mejang aku ya kono. Kowe pancen nek karo aku ora gathuk. Sakune-unine kowe iki karo aku anane mung paton salah. Kutut manggung kok dadi kutut kiwil iki lha lakon apa? Oh, alah, jan aku ngerti nek karo kowe karo aku jananane ora pati cocok. Kandhane wis kono sak karepmu. Jan aku karo kake sing tak cocok iki ya mergono ditik. Nek sesuk disola payu nyoblek-blek kok aku nek kon cocok. Nek sik tak ngumuni iki ya kuwi mau. Memoli belkasih saliem kuwi mau. 50.000 jale iso pilang-pilang lagu. Angger arep lelen iki ketuane sik Baldi iki nggawa pecut. Ayo sukal meneh. Ayo mulai lagi. Tak gumun iki dal to iki lho. Iya go penggambang wis wong peputi wong tuwa ya cok idene iki wel. Ngono kok lebal nembang memoli bel kacis medun panggung iso. Iyu. Iyu. Dengkul dole dengkul. Ngatos-atosipun Prabu Duryodana. Duryodana kakangku apa caluk banyu suci perwito sari sampak ke kulo. Belane Werkudara sesembahanmu yo. Duryodana ora bakal mundur sangkah perang Bratayuda kecak dina iki. Ndara. Perang Bratayuda menika mboten namung perang sembarang perang. Wektune ditentokke 18 dina sing ngatur nganggo buku jenenge buku Jetapsara. Sapa mungsuhe sapa wis diatur dening dewa. Ora mung menungsa mateni menungsa. Ora kena digege sebab sapa sing gawe bakal nganggo kang salah bakal seleh. Genti dina pruti batang sayuta. Ndara Werkudara nika Pendhita Durna ditemoni Ndara. Thank you.
le gudeg manyal-manyal mrekantil buntuting ngisa. Merga saka percayane karo guru, percayane wong tua karo anak-anak, percaya karo wong tua kasembadan sediane sik werku dara. Ya. Tindakno rukune dadi murid, tindakno rukune dadi guru. Bakal kasembadan kabeh jangkamu bali onong sokol. Ruci dadi srana tumuruning nugraha lan katentreman. Jaya jaya wijayanti suradira jayaning rat leburing pangastuti swarga kang ginayuh. Rahayu sagung dumadi. Mugia tansah jayeng bawana desa ing Pucurata. Astagfirullahaladzim wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.